Ngadeg. Terus saya kan ngadeg niku Mbak Cangik. Kali ngadeg lho. Nggih ngoten kali jumeneng nggih. Nggih. Makme pun dipun langkai nggih. Makme ra dipun sisahaken sekedhik. Jenengan sisihke mengko kualat gak iso nguyuh Mas. Nggih, nggih. Niku rezeki saking pangeran kok mpun dipun langkai lho niku. Ha nggih. Nggih mengke kualat mboten pikantuk tedan mengke nggih. Jenengan rawuh mriki dipadosi sandang pangan kok nggih. Aku sepotono sing alus modele kaya ketoprak ngono nggih Mas. Nggih disepun sepoti Mas Agus. Nggih monggo. Oh iya. Oh iya. Sunting Indra Prasa. Mbak Yu Cangik. Nggih. Kula kan pun bola-bali ngendikan teng jenengan. Nggih, terus pundi? Ana barang sing abot ayo dijunjung bareng, ana sing ngeteng engko tak pikuli dhewe tekan mburi. Ngoten ta? Nggih, nggih. Kula saking tratah wetan niku wonten e wau sarengan kula Mbak Yu Ida. Nggih, nggih, nggih. Ya kudune wong loro. Kedahe kali Mbak Ida. Nggih. Kula gonceng sampai ban kula mbledas, mbledas sekaketik wau. Mergo sing digonceng cuwilik. Lah sing kula gonceng kewedi. Biyen Mbak Ida ki ora ngono lho. Saiki paling wis seneng, pikire wis rumangsa seneng. Tepangaken dulur menika naminipun Mbak Ida Royani. Nggih. Royani. Nggih. Royani. Nggih. Saniki pun ayem badane nggih gemuk, seger. Mboten diloro ati saniki. Saiki ora diloro ati, wis mandar dulurku lanang ora kulit meneh ben ora lara ati. Alhamdulillah karena lara ati sithik terus njur kelonge bangkekane. Bokonge panggah. Nggih, nggih. Nggih ngatur ngaturaken salam Mas Zaitun nggih. Kunjuk salam kagem kru Seno Alit. Nggih. Atawisipun wonten Pak Bungke. Nggih. Pak kula tepungi nggih Pak Niko. Nggih. Lajeng Pak Sugeng, Pak Denan. Pak Ahmad, Pak Santoso. Nggih, Pak Santoso Tunjungrejo. Pak Tendo. Mas Hendro nggih rawuh, kali Pak Anu, Pak Darno rawuh nggih, nggih. Pak Darno nggih. Nggih sembah nuwun. Sedaya kemawon. Nggih dipun paring kesehatan Pak Darno. Jane niku amplih amrih gamblang niku diserat siji-siji-siji-siji. Dadi kula lek nyebut niku anu teng mriki pun kecatet ngoten. Nggih, nggih. Anggit kula ngoten. Nggih, nggih lek pun paripurna pagelaran bulan suro niki lek pun tenaken benjing dipun serat setunggal tunggal nggih. Nggih. Nggih, benjing menawi kersa nderekaken kula sowan wonten ing balai desa Sememu Kecamatan Pasirian benjing dalu. Aku lho ora dijak to Mbak Jani. Lah jenengan niku pun pamit riyen ngoten winginane nggih. Mantun saking Solo Pak kula tanggale kan kundur mawon to Pak Inggi lho. Lho, lah pripun wong Pak Sutaji pun tanggalipun pun tentu akan tanggal 29 kan mundur 30. Nggih, lah kula kadung duwe colangan ning. Lah ngare Mbak Ida niku napa dadak gadah acak bareng-bareng nggih. Nggih, kula ajenge nyunataken. Nyunataken nang Mas Busono. Nggih. Saben bengi nyawang hang menika keren-keren saking Sumber Tangkil wau dalu Mbak Cangi. Sumber Tangkil. Nggih, adepe ora umum. Nggih. Nggih. Oi, nggih Pak, matur sembah nuwun. Alhamdulillah, ira bilang. Alhamdulillah. Nggih. Double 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 double. Double. Oh, nggih. Laris. Laris, Mbak. Wis mlebu botekan wis. Mlebu botekan. Botekan. Niku senas kantongan niku botekan Mbak Ida nggih. Nggih, niki botekan. Biasane Bapak Mas Jai botekan, Mak. Cekmu apa, Mbak? Celengan. Tak cekel. Yo, monggo.
Yen nu neng Lumajang. Neng Lumajang. Yen Memajang. Sampean mau ngongkon neng Lumajang. Oh, aku ki jawabku yo meleset nih yo berterok nih. Aku kan jujur. Yo wes. Dadi yo tak contoh, Mas. Pripun, Pak? Angge leres to, Pak? Sak menika kan dateng Lumajang. Nggih, puluhan teko Lumajang ya, puluhan. Yen Memajang among karo janur kuning tak kudange anakku nek aku tak kudange ya ngono Mas. Wani to kuwi. Lah aku sing ngejak dalange, sing bayar esuk ya dalange Mas. Aja, anake kudu omong ning kowe. Anake pikir keri. Kok pikir keri? Lho, Mbak Ida kok ngono ya anake pikir keri. Lah anake iki dadi satpam kok iki paling ya. Lah ngene iku, sakniki kan musime pikir keri. Aja macem-macem dalange sesuk tekan omah dikraus. Sembrono sampean iki. Mboten kok Mas Jai, sabar kok ibuke iki. Nggih, ijek menika sabar kok. Nggih. Tuh dikira ora tenan, nek tenan yo yo gak apa-apa. Pakulinane digenjeng nek ora digenjeng ngoten. Pripun? Pakulinane niku digenjeng nek ora digenjeng rasane niku anyep. Oh nggih, niki sing sepale jupun kelas sepale gede nggih. Manten iki digenjeng pun manten digenjeng. Panjenengan Mas Jai niku cerewet panjenengan. Nggih. Nganu ngoten lho Mbak Yucange. Panjenengan anu Mbak Ida sing patus niku cerewete niku ngene. Cerewet panjenengan. Ngeten lho Mbak Cange. Nggih nggih. Sedaya niku nggih padha megawe nek tukang kendang lek mau trimo SMS-an nek nggo apa? Agus, Agus. Anu, HP-ne disikik sik disekak ngene. Nggih, ayo Mas Agus. Nggih. Capitan Mas Agus. Kapitan. Yo. Paci. Wong biasa nesek. Neh Mas. Nek ora ngesek no bingung. Neh Mas. Keju paling. Asline sing penak nggih mung niku wau tok. Krana sing antruk-antruk no wau tok. Sing apik dor-dore iki. Nggih. Gawan yo. Nggih. Untung aku gak iso meteng nek karo sampean. Malah aku sing meteng biasa. Mas ya mbok kuepet gak kira iso meteng. Sing metengan ki aku. Piye to kowe? Aku ki rong wulan pisan nggo grok ne. Nggo grok ne. Sing kula gogrok niku ulune Mas, tak keroki.
Peteng boneka jadi wakcip. Panas Sultan. Misawa caping gunung nyelaya mas. Nah, kok pita gue? Mus dombongi. Panas sudah naling-aling lho kok teko misuwoe ngarepmu lho piye. Jawab aku ku mau nganu lho Mas, bendang gelis entek. Rumangsane yo ora apik lek mbok petel saithik. Tak culik. Ayo dibaleni. Panas sudah. Yen rata panas. Yen ra tau pancen panas. Aling-aling. Capi. Yo jaran yo. Gerak nih awak, ya kan pun keringetan. Mboten sakit kula malah nerok nih Manuhara. Manuhara lho poenekan ngoten aduh. Jungkir walik yo Mas. Oh oh. Sampean kon jungkir walik gak iso bali. Balane dewi-dewi nduk. Nggih. Najan orang-orang sedang jatuh. Sekarang bisa.
klasik. Nggih, panjuwunipun klasik nggih. Nggih, nggih. Tasik neh napa, Duk? Nggih, nggih, pupung tasik jumeneng nggih. Malih pun nggih. Nggih, nggih. Injih. Wau Pak Lurah kados ngersakake napa? Nggih. Niki Pak Lurah ngersakaken padang bulan nggih. Padang pesisir Banyuwangi. Nggih. Padang bulan nggih. Nggih. Niki padang bulan Banyuwangi napa padang bulan? Padang bulan sing napa nggih Pak Inggi? Nggih. Banyuwangi nggih. Padang bulan ning pesisir niku. Mantap Pak, mantap. Nggih. Mantap. Nggih, nggih. Minangkani pamritipun Bapak Kilurah. Gendut. Kali sekalian dipun bawani umbul-umbul belambangin. Oh ngoten. Nggih. Nggih, langkung prayogi langkung sae nggih, nggih. Nggih, nggih. Ngono keplakan ngono kalau Mas Agus. Saja iki gayeng ngono lho. Kowe tak buanting ngene kok megawe saja. Ayo sayang. Nggih, ken kencengi kendange Mas Agus nggih. Monggo Dek Ida. Nggih. Pianyu. Ayo Mas. Belambiangan. Belambiangan. Ayo Mas Agus. Ayo Mas Agus. Aja takon senang.
dadi padang bulan, Mas. Nggih, padang bulan. Sebanduun Mbak Ida kali Mbak Zaitun. Niki wonten pan mundut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kidalang kula nyuwun tembang Gubuk Asmara. Ingkang nembang Cak Sopian. Cak Sopian rawuh nggih. Nggih sembah nuwun nggih. Nggih niki pamundutipun saking Pak Carik. Nggih. Nggih. Mas Sopian nggih. Mas Sopian monggo kanca-kanca musisi dipun anu sepoti Mas Sopian minggah dateng sasana pagelaran nggih monggo. Nggih. Monggo Mas Sopian nggih. Mriko minangkani pamundhutipun Bapak Carik. Halo, wis.
Waduh kaget aku. Nggih, nuwun sewu Pak Dalang nggih. Nggih, nggih Mas Sofyan nggih. Tanggung mboten kupangge. Nggih. Tau di tengger iki. Nggih, wonten kedase nggih. Waduh mergine pas kerekal nggih. Auratipun nderekaken niki Kiai Tentrem Agung Rahayu niki terus kula paripakso nderek dhateng kedase. Pinanggi panjenengan nggih nggih. Pak Dalang menika mawon niki hajatipun dalam rangka suroane ya. Nggih nggih. Muga-muga desane dislameti. Nggih. Nggih. Mun ngantos wonten sambikala menapa. Nggih, nggih amin. Mun ngantos wonten gudolan rencana. Nggih, amin. Mugi-mugi Bapak Kepala Desa Pak Gendut awet-awet omong keluarga. Nggih, nggih. Gusti Allah selalu melindungi. Amin. Nggih, amin Allahumma amin. Nika jalukane napa? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih, nggih. Aku jane kepengin kenal sinden sing sitok ya. Jenengan pileh piyambak sing sing mau wis jumeneng tangane ngene. Aku ro ndek Facebook tok endi dia. Iki iki priyan. Monggo jenengan pileh piyambak Mas Sofyan monggo. Iya. Kepengin duet karo iki jane. Tapi iki rene lan Gubuk Asmara. Nggih. Ya ora apa-apa ya. Satu podo kene satu podo kene ora apa. Kene Dik kene. Rene. Nah, sini ya. Lah ndi sing dijaki ku sing ndi? Niku Mbak jahit pun niku Mas jahit. Jahit. Oke ne Dik. Nah. Lah tangane iki bener apa ora iki? Loh. Tanganku ngene iki bener apa ora? Nggih leres, leres nggih. Niku niku berarti jenengan ngusir kula. Ngusir. Nek kok tak pipis sik aku. Ora Dik, mesti ning ngene ya. Wale. Kedahipun niku jenengan niku ngeten. Dadi tangane iku mang ngene ya. Jenengan wau mboten. Ngeten. Nah, Ndra, eh muduk ayo. Ini dia. Ini kan, Mas. Oh, datang nginggil. Nginggil, mawon. Lah, aku lo dukur ya, Mas. Dukur ya, aku ndek. Oh, potongan ini sediannya runggung jiwan, Dik. Lo rumah tanggung sih, jika ketahuan. Bayu, Mas. Aku kayak Petruk aku, Mas. Lek gue kalau sampean gue lo ndek ya. Nggak. Lek sore ini ndek, Dik. Lek para esok. Dobo yo Mas. Dhuwur napa dobo? Modot, modot. Alhamdulillah. Kopi nang Mas kaya apa? Modot. Pun sing soalé sena walid iki teko kabeh ya. Injih. Senengane. Nggih sedaya umur Bapak sena walid tenan sedaya Mas Sofyan nggih. Kayak dialoge akeh-akeh iki guyone akeh-akeh kok aduh kok suwe men guyone. Kapan lembange? Kapan wayange ndang main? Ngono ya. Nggih. Nyengkar sak pira? Kula mbawani sik. Dipun dawani nyengkar nyengkur kayane nyengkar nyengkur ngene ya Mas ya aduh kok kaya blabak ngene wopo ya Mas jenengan lek numpang pas iki wiwitane nyengkar Mak Mbak Cange. Dasar panci nggih suarane kaya ngoten niku. Jenenge ya aku ora tau prei, Dik. Saiki prei, mene ana maneh ben dawa prei, tapi gak prei nutupno tembang tebu. Kula tak melu, Mas. Jenengan jenge bongkoki tebune nggih, bongkoki. Lengsem yen kemu utan. Izin lan wis eling mergo tau gendakan ning Gubuk Asmara. Oh ngono ya. Oh Mas. Nggih tiyang tengger iku ngedanan kali Mas Sofyan ya niku. Oh ngono. Teng mriku lho Mas Sofyan teng mriku disumping tiyang setis-setis niku lumpuk teng Mas Sofyan iki. Pamane nek ambek Erni. Waduh kali Mbak Erni. Wis guyon rek ngremo guyon ae. Sak pira mang tekane. Sak menten. Oh sak menene. Waduh. Daniel lek sak menene. Lelapan kang aku uri tresno tulus macan engko bu asma iki digawe versi tayub terus sesi kedua nih kok dangdut. Nah,
banget. Nggih, mboten kenter musik nggih kok nggih dangdut nggih matur tayub dangdut. Ah, Meri Tayub. Niki sambil menyelam minum air, minum nangkani pamrihipun Bapak Lurah Ismanto nggih kan saking Sukosari nggih. Nggih kali minangkani pamrihipun Pak. Kula sampeaken saking Polsek niki Sugisto ya. Oh nggih Bapak Kapolsek nggih rawuh. Nggih Pak Yus bareng. Bapak Dan Ramil. Aku eling Pak Aris ngene, Pak Aris wis nek ya. Nggih, nggih. Wis seneng wayang. Ayo. Yen liwat aku kelingan. Sopo ka ae pian ta lan. Ing jagat kebak tulisan. Awarna abang tanggo seprawan edit kubur asmara pian kae tanggo aku tresno tanpa bakal tanpa kupu kae diwenehi nganti iso ora bakal kupu kae kebak cerita thank you.
aku kowe dadi garwa mergo leren ning jopo asmara. Matur sembah nuwun Mas Sofyan. Kula lali jane. Mestine kula ngaturaken salam sik wae. Ngoten. Lali aku bali desa iki pangling iki. Nggih, nggih. Biyen ora ngene iki, Pak. Nggih, rumiyin mboten ngajem niki kok mriko dipun pepetaken. Lah desa iki mari dine renovasi jagake wadeng luar biasa. Saya mewah yo, Kang. Mewah. Dek aku tak ngaturno salam nang terus mari dilanjut. Monggo, kula tak lali aku. Aku biasane mesti ngaturno salam kok lali mang guyon sik ya. Nggih, monggo, monggo, nggih. Nggih, saderengipun kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula tak lungguh. Jane iku sik aja lungguh, Dek. Salam iku jane iku ana loro, Dek. Inggih, pripun, Mas? Ana salam sing perlu dijawab, ana salam sing gak perlu dijawab. Ngaten sing nomor setunggal. Sing perlu dijawab kaya aku assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, iki wajib dijawab. Sing gak wajib dijawab. Sing pripun? Salame makmum karo imam nek wis berjamaah nang nggone masjid. Oh. Nek imame assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus makmume jawab waalaikumsalam warahmatullahi. Lho, lak modar niku. Lah niku sing mboten perlu dijawab niku. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Leres niku mboten. Pun niki wonten permintaan niki wau nggih. Ngelabur langit mangke ben dilayani kali jeng-jeng ngene iki nggih. Adik-adik niki. Kang asih wasih remaja, remaja iki. Nggih Mbak Sindi kali Mbak Yani nggih. Sopoan niki aku durung kenal kabeh iki ya. Tapi ya sebagian ya kenal ya ana. Tapi jenengan supir nopo mboten kali niku? Jenengan ngaten Mbak Cange. Niki kali pancane supir nopo mboten niki? Tak Sopian kersane kenalan kali penyanyi. Oh ngaten nggih. Monggo monggo. Sik kenal. Kenalan sapa Dik jenenge? Oh Sindi ya. Sindi ki apa ya? Arane ya. Sindi. Sindi. Ki sapa iki? Aduh, iya gak supe anak eh. Sampai tadi sinten? Iya. Iki Cindy potongane kutilan. Iya. Kurus tinggi langsing. Padahal iki ya kutilan. Kurus tinggi langsing. Iki. Sapa iki? Ditambah nih. Iki kutilan darat iki. Iya. Kurus tinggi dada rapat-rapat. Monggo sinten? Oh beda, ini potongan ini kutilan dapur. Kurus tinggi ya, langsing siap tempur. Siap tempur, oke. Ini dan saya ini. Nggak beda. Ini gelpro ini. Sini isinan ini kucak. Ini gelpro ini. Genjot bisa langsung protol ini. Ini mau gue dilajengakan ya? Ini sebandun. Sebandun, oke. Oke. Sampun, empun blenger kali kula, Pak. Nggih. Nggih. Halo. Lek biyen niku Sofyan. Nggih, sampeyan kok. Sakniki wah munggah pangkat. Saiki ana titel SH. Tapi sane sarjana hukum. Nggih. Shadaqallahul azim. Ya nah. Nggih, matur sembahun Mas Sofyan. Nggih. Ya saiki genti Mbak Anu. Mbak Sindi, nggih. Nggih. Ngaturaken dangdutipun nggih. Niki wonten pundutan saking Mbak Sri Untung nggih, nyuwun mundur alon-alon nggih. Nggih. Kali pamdutipun Mbak Mi Gaitasel niki nyuwun tresno kowe nggih. Nggih, mantun iki sakniki mundur alon-alon malih nggih. Nggih, nggih. Napa aku lah kok digengken mundur alon-alon to, Pak? Jenengan niku lek mundur banter mengki keblegong nggih. Kok mboten maju mawon? Lek maju pun alon-alon rada banter. Oh, majune banter nggih. Lek mundur alon-alon. Lek mundur alon-alon pamundutane sinten? Iki pamundutipun Mbak Sri. Mbak Sri ini teng pundi nggih sakniki? Kok jenengan timbali menawi anu nggih. Nggih. Monggo Mbak Sri minarak teng mriki goyang kali kula Mbak Sri. Kula kali sik wonten nggih. Nggih, monggo kali ini satu uang spesial buat semuanya.
Spesial juga khusus buat Bapak Inggi dan juga rekan-rekan semuanya. Monggo Mbah goyang kali kula Mbah. Jangan tresno kue Mbak Cindy. Niki ketan didi kempot. Gih, kula mboten semerep pasian niku. Tresno semerap. Gih, tresno kue. Kula mboten tresno napa Pak? Mboten tresno. Mboten. Ora apa-apa lek ora tresno. Sing tresno sing sing anu sing biasane anu napa ampun. Nglabur langit nggih. Nglabur langit nggih. Nggih. Permintaan dari Bapak Sopian tadi SH. Ngoten. Nggih, tasik wonten nggih. Sampun wangsul. Oh, tasik. Oh, nggih. Mboten pinarak goyang kalih kula. Mboten. Wedi lara boyok terus e Pak Dalan. Nggih. Thank you.
Spesial juga ke sesuatu yang lagi santai-santai. Tembang sudah bareng Cindy, matur nembah nuwun Pak Dayan. Nggih, Pak Cindy, matur sembah nuwun. Nggih. Bapak Ibu, para rawuh menika panjuwunipun teksih Sri Huning kalih Mister Mendem dereng kula pinangkani. Terus meniki lagu-lagu malih napa mangke dipun sambung goro-goro, Pak? Goro-goro nggih, Pak nggih. Matur sembah nuwun ingkang dereng kula pinangkani, mangke kula caosi pedal wonten ing goro-goro. Duh.
iki lakone sik dawa awake dhewe aja nganti ninggali Subasita. Pamundute Mbah Yus Dewantara mangko dipinangkani goro-goro karo pamundute Mas Bambang. Iya. Dadi awake dhewe minangkani pamundute lagu-lagun ning inti cerita kudu kecekel. Ayo. Ya nderekake kiyane Semar nggone Mangsa Semedi, Nduk. Ayo Mak, ayo. Kuku sing dupa kumelun ngeneng kentiasang ngobake kawangku sagung jajan nanging sangat angikipi sang resi kaneka putra sang resi kaneka putra kang anjok saking wiyati lah ing kono tuwau Kyai Lurah Semar sampun miwiti Mangsa Semedi malah dening pelek sedhakep suku tunggal nutupi babahan Nawasanga. Manteng pucuking grana pucaking arga tersin amamas panjing lan mijiling tanapas ampas lawan upus. Ciptaning ndriya kaya-kaya bisa ngrajut marang panca ndriya panca tegese wilangan lima ndriya tegese angen-angen. Ambrat nafsu patang perkara kang sithik ing diapit mangke. Kilurah Semar sampun manunggaling kawula Gusti momot-omor namung sak mrica jinumpet gedene. Kanthi tataran Janaluka Ngendaluka Guruka kanthi tata titi tatak tutuk guna gawe gemah gemi gembleng wose kawengkono. Loro-lorone manunggal dadi sawiji tekse amoring gawe Gusti jagat kang sak jinumpet gedene. Jagat kang gemelar dene dipun gelaraken ing jagatipun Kilurah Semar pribadi. Pratanda Kyai Semar ketrimah Gendira Semedi apa to tandane Semedi ingkang ketrima Juni Sanggar Pamujan kebak gondo amrik pangi midit gondo arum ngambar-ambar gandane sinegeng mangke ganti ingkang kawus ingkang wonten ing tepining alun-alun praja pringgondani geger pepuyengan lampahipun Raden Aribowo mripate pendirangan yen to Cirandra kaya bajingan lacak candrane Ganda nyolir sekar gadung oh. We'll be right back.
Jumangka hanggroso sumber bumi lindu gonjing kuntur kecut gumaludruk kecut anggegeteri umop kang jolonidi membak banyuku mambang Tusang Wisnu Bathara kaya arsa ang lebur bumi Ya jagat dewa Bathara Ya jagat ing pramundita durung suwenggon kula maku ngancik neng pringgon dani ke eneng menungso ngendek laku koko we sopo kan yang perjurit ngiler sopo we mau ngenti we takon karo aku soko sanggeran gelagah pinunu kawulanir Gusti Raden Aripa aku temenggung panyikat nyawa waduh jenengi panyikat nyawa kowe sapa lek nomri patmu rungokno gobokmu iki Wrangka negara Ngastina aku patih tambak ganggeng kowe patih ngamarta iya kok neng kene ora usah kokean rembuk Najanto iki ana pringgondane klebu, pringgondane iki marga Pandhawa. Waduh. Perlu apa wong gelagah tinunu kuwi biayaan yang pringgondane. Aku arepe nonton Gatotkaca kembar. Aku aja mbok cedhak lakuku kuwi nyimpang. Kuwi iso nyimpang. Nanging kudu nyingkrake marang Patih Tambak Ganggeng. Lha ana kowe gawe dadakan perkara ya. Apa kowe wani ambek aku temenggeng panyikat nyawa? Aja kowe mengijen rangkepo 10 ora tak tinggal gelanggang cor playu. Waduh, kendel sugih bondo wani kowe. Kemendung kaya wong agung kowe wat kaya gegem jimat kemendel kaya sugih piandel kowe. Urung kelak warta dodol pangrungu tanganku ki bobote 3.5 kintal. Nyampluk sirahmu ra sigara tumrapat jatakon dosa kowe le. Duh. Ora ngajar. Oh. Aja mlayu kowe. Ah!
Wah. Pas. Jalur. Ayo tanda no patih tambah gageng tampan no godo kuwi. Ajar patih tambak ganggeng patih ngamarto manggen ning Pringgondani melu jaga ontran-ontran Pringgondani dudu karepe dhewe yo nyimpang barisan saka ngelakah tinu minggira tak jajare kaya ngopo rupane patih tambak ganggeng kok kementus tibani roda gila peduat sirahmu do takon dosa. Ah, yo.
ngenei batuk. Mas. Syuk, syah. Orang ngajar ya. Mati dening aku kowe. Mati tambah gagah. Lah kok kowe bedes? Gila mati tenan. Pas. Ayo tanjakno. Pas. Ha, ho, ha, ho, ha, ho, ha, ho. Ya kok ora apa-apa. Ayo tibakno.